Manut. Pelok ya, pelok. Pelok Mbah Tarken. Kepo ya enek lho dalang kok dikongkon sinden nek ora awakmu lho. Ya kan saling membantu toh. Ya tapi kan ngene iki nek sing wani kan nggur sampean. Jel bawanono Mas umpama ngono Sinta Mbak Engger apa wani? Bawa sing bawa sampean Mas ora wani to. Sing wani nak nggur sampean kaya ngene gematiku lho, mosok jebuk curigai karo masa laluku ya. Sing mantan yang semasa wis sapa ngono. Tapi Ben VC mesti bahas mantane nyapa? Kapan ndak tahu ya ndak pernah ya aku. Kok iso bahas? Sumpah. Ora nate. Wis ora sak sumpah-sumpah didelok penonton oke semene. Oh iya. Apa ya pelak? Ndang bar nyanyi-bar. Waduh. Pak mut. Batukmu, batuk. Pelak. Papan jembar gilar kang kagelar mapan ana ing cedhaking kuburan wewengkon negara Ngastina kinepung Gunung Merbabu lan Merapi sinela jenggleking watu geng kang ngongkang ing luhuring jurang ya ing kono papan pakuwane Sang Kumbayana ya Sang Guru Durna kinarya amulang sata Kurawa miyang para Pandhawa ing mangke wis winangun blabar kawat minangka ajanging gegladen olah kaprajuritan lan guna kasantikan. Lole emprit gantil buntute omah joglo hawela nuwun sewu ngger anak Mas Kurupati ingkang dahat kula tresnani kula wonten dawuh pademban Rama pademban Resi Durna nimbali kula pun Kurupati inggih kula pun Jaka Pitana
Apa dene jeneng sira, Ngger? Bocah Sigit, bocah Bagus, bocah Jentara, Bratasena, Wejasena, Bayu Siwi. Wah. Durna guruku. Ana dawuh timbalanmu kepiye? Noyah nayuh Baskara. Titi mangsa wis anekani. Ya kuwi tumapaking gegladen pandadaran siswa saka 5 iki. Ing kene muridku bocah prakosa si Bratasena kudu lumawan tanding lawan muridku wong prawira anak Mas Joko Pitana adu to sing balung uleting kulit kinarya pendadaran aneter ketrimaning urip. Guru Durna sesulang ilmu kaprajuritan lan guna kasantikan iki ing pamrih kasekten kang pusira gayuh bisa dadi sarana memayu hayuning bawana kang sarta angreksa katentremaning para kawula. Awit muridku Sata Kurawa apa dene muridku para Pandhawa ing besuke ora urunga bakale dadi pangarsa praja para-para pejabating negara. Kamangka salah sawiji sangune satriya negara utawa pangarsa praja mono kudu sugih ing reh kadigdayan. Sugih kadigdayan jarwane. Sugih kadigdayan kuwi jarwane satriya utawa pangarsa kuwi kudu tansah jaya aning palagan. Merga apa? Merga yen nganti ana satriya utawa pangarsa ingkang ora digdaya, gonyeh kulite getas balunge, yekti bakal ilang wibawane sebab rina wengi mung tansah dicenges dening para durjana lan hambek tulika satemah negaramu besok kelangan karahayon lan karaharjan krana para kawula goreh rongeh sing dadi uripe. Iya, Durna guruku ngestokake dawuh. Anak Mas Kurupati, Bapa Panemban Durna kados pundi Bapa? Wonten ajanging blabar kawat janget cenencang niki mengke sadroning adu kasekten. Miwah kanuragan ampun ngantos dipun lambari kalian rasa gething keburu sengit nggih, Ger. Awit menapa? Awit niki namung ajanging gegladen. Menawi niki mengke kok ngantos dipun lambari kalian rasa gething keburu sengit, datan wurunga niat kasekten ingkang rinegem boten dados kinarya memayu hayuning bawana, nanging niatipun malah kasekten kinarya hanguja hawa miwah gawe cilaka tumrap sasama, Ger. Pandhita Agarya wangsit bendha gombang ngajabing tawang susung angin ngendi kene miwang kalih kangkung bekasane langit Jaladri isine bumbung wong-wang lan gigiring punglu Dhuwur inggih Bapa.
Nuwun inggih Bapa Panembahan Pandhita Durna mangestokaken dawuh. Sedaya ingkang dados dawuhipun Bapa Panembahan Resi Durna badhe kula estokaken. Anggen kula mengsah Yayi Bratasena, anggen kula gegladen kalian Yayi Wejasena niki mengke mboten badhe kula lambari kalian raos gedeng keburu sengit. Syukur seketi jumurung nger, syukur. Sumangga enggal dipun wiwiti. Bratasena. Wah, Durna guruku ana dawuhmu kepiye? Enggal samapta ya nang. Samapta ing gati sawega ing diri. Anak Mas Kurupati kula aturi ngicali raos Durgama sangga runggi rika ingkang sarta kewuh Bapa Panembahan mangestokaken dawuh. Yayi Bratasena Yayi. Kakang Kurupati kepiye? Mara coba ilang ana rasa Durgama sangga runggimu. Ora sah pekewuh karo kakangmu Kurupati, ora sah rika karo kakangmu Jaka Pitana. Mara coba kowe apa aku sing bakal kewirangan dina iki. Ayo jogeta sak kayangmu lak kendangi. Munggah blabar kawajange cencang endi sing unggul, sapa sing kalah dibuktekke dina iki bangsa telek. Ayo. Kanjur Hut Pat Hut Ujar kowe Bratasena. Wah. Ik. Hei. Wah.
Ya. Yen. Wah. Wah. Ah. Wah. Ah. Wah. Ah. Wah. Wah. Ah. Wah. Wah. Whoa. Whoa. Ah. Ah. Whoa. Wah. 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 Ah. No, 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 no. Ah. Ah. Wah. Ah. Bangsat. Mandek Kang mandek. Kadangmu padha henten becik besok amendemo baris-baris kang prayitna ya saranta wong ing dwara hati iki ndak sawang yen ora sisip sing dadi panyawangku. Kakang Kurupati, Kakang Mas Joko Pitana, kowe kalah, Kang. Iya. Dursasana iya. Pancen tak akoni aku kalah sekti tanding Tyasa kelawan si Bratasena. Pranyata panenggak Pandhawa si Bratasena sinung kadigdayan ingkang linuwih. Wah, ratalah. Salahmu dhewe. Salahmu dhewe isih sore kok ngejak adus keringet kowe. Dalange sore wis ngeprukne wayang, dalange sore wis adus keringet. Wah, mantene malah perang dhewe ning kono. Aja clometan, ora clometan piye. Yen manut karo Dursasana, aja ndak tutuk-tutuke, aja mbok bacut-bacutake ya, Kang. Anggone Kakang Joko Pitana perang tanding mungsuh kelawan si Bratasena. Ora wurunga iki mengko Kakang Joko Pitana dhewe sing bakal rempu dadi rempon, Kakang. Lah banjur saka iguh Kang Sarta pretikele Yayi Dursasana, aku kudu piye? Joko Pitana kudu piye, Yayi Dursasana? Ngene, Kakang. Aja gedhekake akal. Aja gedhekake akal ning akale digunakake. Karepe Dursasana mangkene, Kang. Aku wis nyawisake omben-omben banyu sing disumet isa murup. Banyu sing disumet bisa murup iki wis ndak campur nganggo wujude racun Kang Sarta daru beksi. Sak mangsa-mangsa banyu iki mau wis kelakon diombe kelawan si Bratasena, Bratasena bakale nglumpruk datan padaya kaya linalosan sing dadi otot bebayune. Mangkono Dursasana ya.
pancen kaya mangkono. Kalamun to Bratasena wis lena. Kalamun to Bratasena wis nglumpruk, mengko gampang anggone bakal hangreka daya murih patine Pandhawa panenggak si Bimasena ya si Bratasena. Bagus Dursasana bagus. Eling-eling. Eling-eling punjer kekuwataning para Pandhawa. Sumber kekuwataning para Pandhawa kuwi mapan ana ing si Bratasena. Yen Bratasena mati, ora wurunga Pandhawa liyane ya bakal melu mudhar. Yen Pandhawa 5 wis tumekaning pralaya Jakapitana Dursasana sakurawane kabeh bakale urip keceh. Mas Picis Raja Brana nglungguhi keprabon negara Ngastina tinggalane paman Prabu Pandu wong atuwane para Pandhawa. Wah, pancen kuwi sing diajab Kakang. Pancen kuwi sing digoleki. Yen mangkono Nyai Dursasana ora susah dadak nganggo tida-tida enggal tindakna. Enggal tindakna sanggit rungsit iki Dursasana. Budhal dene iki ngestake nyawamu Kang. Bratasena leren. Ah! Hey! Oh! He! Oh! He! Oh! He! Oh! Fire! Sikara bala kang tumingal jampo samya medali. Lir tatit wiloting gandha danyuwang gong mangun sang idi. Ratalah. Adikku Yayi. Adikku sing banget ndak tresnani. Bratasena, Kakang Dursasana kepiye? Iki ngene ya Bratasena. Ora ateges kok kakangmu Kurupati, ora ateges kok kakangmu Jakapitana kuwi kalah Bandayuda mungsuh karo kowe babar pisan ora. Nanging mumpung isih ana wanci. Mumpung isih ana wektu kang mirunggan. Luwih becik nganggo leren ora ketang mung sedhela Bratasena. Karepe Kakang Dursasana kepiye? Piye? Karepe Kakang Kakang Dursasana kepiye? Ngombe dhisik. Ngombe dhisik karo ngasum. Karo leren kowe ngombe luwih dhisik Bratasena. Aku wis sangu banyu dhewe. Lho iki beda banyune. Banyu sing tak gawa iki banyu saka Njaban Negara, banyu saka Manca Negara. Banyu sing disumet isa murup. Mumpung awane adem dasare yo barudan ngono. Iki yen ngombe ning awak iso enteng ning mripat iso mak piar ngono. Sing gedhe pangapuramu. Ya.
Sing gedhe pangapuramu. Wiwit enom biyen aku ora nate ngombe banyu sing kaya ngono kuwi. Piye? Wiwit aku cilik nganti nom nganti saiki. Wiwit jabang nganti crapang, wiwit indil-indil nganti ondol-ondol. Bratasena ora nate ngombe banyu sing kaya ngono kuwi. Napa kowe nolak ye? Apa peh kowe bar umroh terus gah ngancani aku ngene apa piye? Pisan iki lho Bratasena, pisan ji iki ae. Senadyan ora seneng mendem ning pisan iki ngguyupi kanca ngono. Aku tuku ki larang, regane larang. Rasane enak, cifas. Oh iya. Aku ora nate. Wis aja cerewet pisan iki ae kanggo nglegani kakangmu wis iso ngombe banyu wis tak akoni dadi sedulure Dursasana. Ngono. Aku ora nate. Pisan ji iki ae. Jajal. Kowe engko mesti ketagihan Bratasena. Wah. Ayo diombe. Wah. Diombe. Kok ora enek rasane? Piye? Kok ora iso diombe? Tutupe rung mbok buka kok. Wah. Wah, tak ombe kabeh ora apa-apa. Nek peniti gamelan ora ngengean, wis ono dhewe. Wis diombe. Diombe sak maremmu. Ning goro anak nyegrak wis to. Kowe iso ngrasakne rasa enak. Ning gorokan kaya disilet. Ambune kaya ngene. Witrah ngono, banyu swarga. Jare kiai-kiai ke uripmu mung mampir ngombe. Ngombe. Wah. Lah ing kono to wau. Denunjuk kalian Risang Radyan Bratasena ya Sang Bayu Siwi. Datan tanggap ing sasmita kalamunta Dyan Bratasena den paeka dening Sata Kurawa mangkono Sang Dursasana wis nyawisake unjukan ingkang sampun den campur kalian wisa racun yang daru beksi. Datan prayitna Risang Panenggak den unjuk punang daya dawah kalenggah Dyan Bratasena surak ger gumuruh Sang Sata Kurawa. Nek kurang aku isih duwe ombenan sing model kaya ngene iki Bratasena. Dintekke. Wah! Lecak mutar we. Ya. Oh. Mutar-mutar.
mawut kang katrajang ing dahana wadya sanggep keprabon preng kang obro maragata kepiye kabar kawusanane Dursasana? Ya tara Kakang. Kakang Jaka Pitana sawangen nggih. Si Bratasena wis nglumpruk tanpa daya prasasat macan kang tanpa siyung, ula kang tanpa wisa. Saking radon miyang daru beksi wis manunggal dadi siji ana ing ragane si Bayu Siwi. Bagus. Dursasana bagus. Mudhar tenan kowe Bratasena. Mumpung durung kawanguran karo wong akeh. Mara coba printahna kabeh para Kurawa. Ragane Bratasena. Ragane Bratasena dijunjung bareng cemplungke ana ing Kali Jamuna. Ragane Bratasena cemplungke ana ing Kali Jamuna karben mudhar pisan dadi batang si Bratasena. Sendika mangestake dawuh Kakang. Kurawa! Wotong jasade Bratasena cemplungke Kali Jamuna. Gotong. Oh, gotong. Matane. Wah, mudhar tenan Bratasena. Putar. Putar tenan kowe Bratasena. Ya. Mutar cemplungke. Mutar we Bratasena bangga. Iku saknyatane Kunjung seret winangun Muter memeluri Rinengko muni Rinengko kirangan Rirasa kang miasi
palugon laguning lekas lu kita linuding kidung kadung kadereng hamor ngun manah rahayu ayu wana tan agolong gumolong manadu kohara Iwang suksma mangadili nuwih mugi paring pepayung mring panjenenganing sun Begawan Mintuna sumrambahe kabeh ingkang mapan ana ing pertapan Kisik Narmada kene. Anakku wadon wong ayu, anakku wadon wong manis. Orang ayu sakwuse satata anggonmu madhep marang ngarsaning sun pun bapa padha kanthi raharja sak praptamu. Orang ayu bapa tansah pinaringan karaharjanir ing sambikala pisowanan kula bapa. Kula ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk wonten sahandaping pepada paduka panemban Begawan Mintuna Kanjeng Bapa. Ya wis ndak tampa wong ayu agawe bombonging rasa pun bapa. Ora liwat pangestune wong tuwa tumuli tampanana nini urang ayu. Nuwun inggih. Sampun kula pundi mugi dados jimat paripih andayanana kasantosaning batin. Sik. Kok sajak beda kelawan adat saben. Beda kelawan adat lupiya jeneng sira urang ayu. Putraku putri siji-sijine kang ndak gegadang bisa mbacutake sejarahipun bapa kuwi mung kowe urang ayu. Nanging iki ndak sawang saka lagak lagon kang sarta lagianmu kok beneh kelawan adat lupiya. Urang ayu, janjane ana apa to nduk cah ayu? Lamun sira duwe panjaluk marang pun bapa, panjaluk marang wong tuwa, mara coba matura kelawan pun bapa panemban Begawan Mintuna ingkang lenggah mapan ana ing pertapan Kisik Narmada. Nang apa, Nduk? Urang ayu, mara coba matura. Nanging yen to niatmu nyaketi, niatmu nyedhaki kelawan pun bapa, mung minangka tandha bekti miturut petungku kok caketmu kelawan pun bapa kaya beda karo sing wis-wis. Urang ayu, nuwun sewu bapa. Kepiye nduk matura? Waleh menapa?
Estonipun anggen kula nyaketi dumateng Bapa Panemban Begawan Mintuna ing pertapan Kisik Narmada menika kula namung badhe nyuwun katerangan. Nyuwun katerangan lakar kados mekaten. Njaluk katerangan babakan apa, Nduk? Cahayu, urang ayu. Duh Bapa Panemban, ingkang badhe kula suwunaken priksa menika, kula menika nate dipun cangkrimi kalian rencang-rencang sak paguron kula. Urang ayu, yen to kowe bisa njlentrehake apa to werdine tembung garwa, kowe urang ayu pranyata wanita ingkang lantip ing panggrahita. Duh Bapa Panemban, kamangka saengga sak mangke kula dereng dungkap kalian menapa ingkang dipun wastani tembung garwa menika Bapa Panemban. Jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara. Wis ta? Pitakonmu kok sajak nyolowadi to, Nduk? Ing atase apa? Ing atase kowe kuwi wanita kang durung wineng kowe kakung, kowe iki anakku sing durung rabi. Lah kok lereking pitakonmu kaya-kaya wong kang wis mbangun marang jagating bebrayan. Urang ayu. Pun Bapa bakal paring mangsulan. Tumrap apa werdine tembung garwa nanging yen to aku wis mbok keparengake mbatang. Mbedhek apa sing dadi pepeteng pepulunge ngatimu. Janjane kabeh pitakonmu iki amung samudana. Ya apa ora? Sak temene ana penjaluk sing durung wani kok babar marang pun Bapa. Ayo, urang ayu aja ngapusi, urang ayu aja goroh. Matura kanthi trawaca karben mundhak dadi prayoga. Anakku kuwi mung siji kowe, Anakku ki mung siji wedok, ora ana liya kejaba mung kowe bocah ayu si urang ayu. Mula ilang ana rasa durgama sangga runggi rikuh kang sarta mekewuh. Mara coba matura Nduk marang pun Bapa Begawan Mintuna ing pertapan Kisik Narmada, Nduk. Untap utamaning katong Denya karatateng budaya kong enak asih kang samya pralebda ing kayun bebisik Sri Palekunadi barang gelung prajanira mangkono to sira Prabu wis matura urang ayu, ora sah nganggo tida-tida rasaning nala. Duh Bapa Panemban piye? Waleh-waleh menapa Bapa? Paripaksa kula kedah blaka matur kalian Bapa Panemban Begawan Mintuna. Ya, mara gage matura kanthi walaka, Nduk urang ayu. Nyuwun pangapunten Bapa Panemban. Estonipun anggen kula nyuwun priksa babagan tembung garwa menika kala wau boten saking panyuwunanipun rencang-rencang kawula. Heeh, lah terus nanging menika tukul saking prentuling ati kawula piyambak saka atimu dhewe lakar kasinggihan Bapa Panemban. Piye critakno larah-larahe kepiye urang ayu mekaten jalaran Sabta Ari Kawuri utawi 7 dina kepengker ingkang putri kula pun urang ayu nate nyupena utawi ngimpi
kula pinanggih kalian satunggiling priya ingkang dedeg piadekipun nginggil Birawa gagah pideksa godhek wok simbar jojo menawi mboten lepat wonten jagating pasupenan satriya kala wau akekasih Raden Bratasena panenggakipun para Pandhawa wiwit kula nyupena duk kepengker ingkang putri kula pun urang ayu mboten saged ngipataken wewayanganipun satriya panenggak Pandhawa pun Raden Bratasena linali-lali saya kadriya bebasan imbaling sawung kaluruk prasasat asung pawarta bilih sumirat soroting sang surya natas korining tresna ingkang datan saged karengkuh duh bapa panemban Begawan Mintuna tumuli kula badhe nyadong dawuh werdinipun tembung garwa menika menapa duh Rama Panemban latala. Pramara reh manguswamya ngambreng Kadi karonaning kaswasih ring marga Hamalakung Are sang ganta wastrat maca leng-leng lalu mangulati Surya mangrangsang wayah Surya mangrangsang wayah Umyus Hamara wayanto Pandhita Akarya wangsit pindha kumbang ajab ing tawang susung angin ngending gone mimanggali ingkang kung ong dereng paripurna nggenya imbal wacana Begawan Mintuna dalasan ingkang putri Dewi Urangayu parandene ing mangke paninggal batine Begawan Mintuna kaya bablas arsa angarungi jagat saisine mau to kocap Begawan Mintuna nyumurupi ana satriya ingkang lumembak lembak kumambanging marih sigra mandhap saking palenggahan geblas tanpa pamit sang Begawan Mintuna hanyaut anggane risang Bratasena ingkang wis datanpa daya
serat ibaran Tepuk bengsun Sakitani mirat ingsun Katon pupuk belawan Kunir pito kasut kayu Ulung cukup matu Jagat Dewa Bathara ya jagat pramudita kagiat sotaning driya nalika sumurup ana satriya ingkang kumbak kumbul madyaning kali Jamuna lamun dak sawang kaya wis pepes sing dadi bebayu anggane nanging tak kira satriya iki maksih bisa tanggap marang glagating swasana. Boten ateges kula angkuh nanging kula anuh pramila kula mitambuh marang jengandika Raden. Ditepungake wae. Kekasihku Raden Bratasena. Aku Panenggak Pandhawa kang kumbak kumbul ana sajroning kali Jamuna. Kaya linolosan sing dadi otut bebayuku. Wah, jengandika niku kekasih Raden Bratasena. Pancen bener Raden Bratasena panjenengan ingkang kula kupati Raden. Salah. Wah. Loh, salah Raden. Ucap kacarita nalika samana tanggap ing sasmita risang Begawan Mintuna dupi satriya kang den tresnani kelawan ingkang putri Anandang Kantaka ingkang datanpa daya giya risang Begawan Mintuna angedalaken wujudipun Tirta Rasa Kundha den unjukaken marang risang Bratasena kaya antuk tamba Dian Bratasena nganti telas 7 kendi wujudipun Tirta. Waluya jati temah nirmala gregah risang Panenggak. Mangan jor lagun ing angin gugur agraning haraga guruh goronita kagiri-giri
Sakwuse aku antuk usada, sakwuse aku antuk tombo, lah kok dadi iki mapan ana wujuding pertapan. Kene kuwi pertapan ngendi? Nuwun sewu Raden. Mriki niki winastan pertapan Kisik Narmada. Sudi amastani nami kula pun peparab Begawan Mintuna. Begawan Mintuna. Nuwun inggih pertapan Kisik Narmada. Lakar kados mekaten Raden. Tempu ing Kali Jamuna kalian Kali Gangga mriki sinebat pertapan Kisik Narmada. Wah, aku malih kelingan. Aku malih kelingan nalikane ana ajanging pandadaran. Aku perang tanding kelawan Kakang Kurupati, ora ngerti sangkan paraning bilai. Tibaning padha Bratasena wis mapan ana ing Kisik Narmada kene. Nggih, Raden mugi kawuningan. Sedaya menika saged kelampahan awit saking karti sampekanipun para Kurawa. Mangkono nggih. Paduka Raden Bratasena kalian para Kurawa dipun kengken ngunjuk wujudipun toya. Toya kala wau sampun dipun campur kalian wisa racun miyang daru beksi ingkang satuhu neniwasi. Wekasan raga Paduka dipun cemplungaken wonten madyaning Kali Jamuna. Lah banjur kenang apa kok Bratasena isih dikudratake urip. Gusti masih paring pitulungan lumantar kula Raden. Wah. Lah banjur bocah mburimu kuwi sapa? Pripun? Bocah mburimu kuwi sapa? Menika anak kula. Nami kula pun Urang Ayu Raden. Oh sik to tak aku wae sing ngenalne kowe iki. Durung dikon omong kok kesusu leh mengenalkan diri. Selak pengen noke. Yo ngalah bocah kok leh memeti. Wewangine si Urang Ayu. Lakar kados mekaten Raden. Urang nggih ning nyuwun sewu niki jalma limrah, menungsa limrah, sanes mina, dudu iwak, dudu urang lho Raden. Iya aku wis ngerti. Urang iwak nek mening kaya ngono aku ya gelem. Ya ampun dilem ale gatel kabeh awakku. Ayo. Mulai. Lagi dirayu karo wong ngono kok iso rahime leh anget. Musik pripun Raden? Musik pripun? Dadi cekak cukupe kowe panemban sing dadi lantaran waluyane Bratasena. Nggih, kula ingkang maluyakaken jengandika malah mugi kawuningan Raden. Nalikanipun kula ngusadani jengandika mawi sarana nuwun inggih angunjukaken wujudipun Tirta Rasa Kunda. Tirta Rasa Kunda. Paduka Raden Bratasena nelasaken 7 kendi wujudipun Tirta Rasa Kunda kala wau. Kamangka Raden. Kamangka sinten kemawon ingkang angunjuk Tirta Rasa Kunda setunggal kendi kemawon. Menika kekiyatanipun wuwuh 100 gajah. Mongko jengandika Raden Bratasena saged ngunjuk 7 kendi. Saengga eling Purwaduksina tegesipun tanpa kasengaja. Kakiyatan Paduka Raden Bratasena menika sakniki sampun wuwuh 700 gajah kalamunta duka Raden.
Panembahan Begawan Mintuna kados pundi? Aku ngaturake panuwun. Aku wis utang nyawa kelawan Begawan Mintuna. Mula Panembahan Begawan Mintuna njaluk bebana apa wae bakal tak sembadani. Kula mboten nyuwun bebana menapa-menapa, Raden. Jernyatanipun anggen kula asung pambiyantu menika ikhlas lair tumusing batin. Upama kuwi njaluk negara ndi nudinga tak bedhahe negarane, tak bandane ratune. Oh mboten. Ingkang nami bondo donya derajat miwah pangkat kula menika mboten sulap anggenipun nyawang. Mboten wonten ginanipun sedaya kala wau tumrapipun Begawan Mintuna. Ora bisa. Aku wis utang budi, aku wis utang nyawa karo Begawan Mintuna. Wah inggih menawi mangkaten nggih. Menawi jengandika Raden Bratasena tetep meksa, tetep ngengkel, tetep merengkel. Kula tak matur mugi atur kula menika saged dipun tampi. Iya, kuwi ngendika Begawan Mintuna. Mekaten nggih Raden. Kula menika nggadahi anak wedok. Inggih menika pun urang ayu. Mongko Sabto Ari Kawuri anak kula pun urang ayu nyupena utawi ngimpi kepanggih ketemu kalian Raden Bratasena. Lah dateng pasupenan kala wau, dateng pangimpen kala wau, ingkang putripun urang ayu sampun amangun jagatipun bebrayan. Kalian jengandika Raden Bratasena. Pasupenan kala wau mahanani bingleng klengkang sarta kodheng manahipun anak kula pun urang ayu menika. Pramila saking menika duh Raden, kula suwun jengandika Raden Kersawa minangkani pamutahipun ingkang putripun urang ayu jinejer minangka guru laki. Aja guyon Begawan Mintuna. Aja gojek Bratasena durung kepengin rabi. Raden, menapa Raden menika mboten welas kalih anak kula? Mesakaken dhateng anak kula menawi lajeng ami lalu ngentengaken pejahipun. Amargi jengandika anampik dumateng pasuwitanipun anak kula Raden. Dados pundi? Piye Bapa? Raden Bratasena kersa nampa katresnane urang ayu apa ora? Oh sik to sabar sik to yuk. Urang ayu sabar. Nyebar godhong-kara sabar sawetara aja kesusu mengko mundhak. Kleru sing sabar sing sareh selehno rasamu sik. Kowe iki lagi dirembukne kok. Ngono nek regane cocok rak dadi. Sabar. Panembahan Begawan Mintuna kados pundi Raden? Gandeng Panembahan wis asung tetulung marang aku. Mula padha karo aku hutang nyawa karo kowe. Gandeng kowe wis nulungi Bratasena. Wis sak trepe lamun aku uga paring pitulungan marang Panembahan Begawan Mintuna kanthi sarana mulyakake anakmu si urang ayu. Estu niki Raden? Iya tenan, syukur seketi jumurung. Urang ayu rada maju sing dadi lungguh mundhuk. Cahayu urang ayu. Saiki sawangen dhewe yu urang ayu. Priyayine kuwi apa dudu? Inggih.
priyantunipun inggih menika bapa. Asmane Raden Bratasena, lakar kasinggihan tobat. Kono priyayi kok dedeg piadege gedhe dhuwur mendah nek bubuk ning amben mesti turah. Mesti awake turah. Lah ya amben jero ke gentinen sing anyar. Diganti sing bakoh. Engko nek manten anyar ambenmu ora kok genti sing anyar. Engko iso muni eklek ganggu kamar sebelah, ngerti ora? Inggih ngestaken tau diganti lho aku moh. Ora mbok ganti ganggu kamar sebelah, aku tau ngono mergo. Nggih. Diganti tenan nggih Bapak. Wah, panemban mintuno. Kados pundi Raden? Keplok aja mung tangan siji ning keplok tangan loro. Maknanipun apa mung Bratasena sing tresna kelawan si Urangayu, Raden? Kula pun Urangayu sampun patembuyu. Mboten badhe anampi katresnanipun priya sanes kejawi namung katresnanipun Raden Bratasena. Anak kula sampun ngaturaken tresna, lajeng paduka kados pundi? Iya. Tak rewangi kintir keli ana kali tinemune jebul Bratasena bakal nampa wujuding kanugrahan suci. Wujuding putri ingkang sulesti ing warni sineksenan kiblat 4-5 panjer. Bakal tak tampa katresnane Urangayu sineksenan bumi langit. Wah